Halo guys, iki aku siapkan jajan. Jajanane yo gorengan aja. Wis pokoke reno-reno. Iki gare aku taleni sik. Sik anu Tik, tak talenane sik Tik. Iki iki aku siapkan anu gelase, pokoknya gelase wong 5. Pokoknya orang 15. Cuman kan wong tuwek-tuwek jadi iki cuma sedikit. Terus iki syaratnya ada garam. Nanti kalau pulang itu mesti dibawain garam. Terus udah aku bikin teh panas. Engko ge anget-anget mergo hari ini pas hujan. Di sini air putih. Habis itu terus iki jajane aku ikat dulu, guys. Ikat gini ae, gak usah angel-angel. Pokoknya reno-reno. Ada tamu datang, guys. Nah, punten nggih, Barus, aku kalih damel video nggih. Damel video nggih. Nggih no. Kok wayuman Mbah Rosi. Oh, kecili. Oh, ngoten. Alon-alon Mbah Ros. Saya tak salim saya karo Mbah Ros. Aduh, dayoe rada ngalem iki mau, guys. Tenan rada ngalem pol. Es. Hah? Waalaikumsalam. Alon-alon, Bu. Engko lunyu. Klosone. Terang ya Bu Siti ya. Alhamdulillah. Lah ya. Pol. Wah, terocok kabeh banjir kene kono wis banjir pokoke. Nah iya. Masmu. Masmu. Biar pesen aku tuh bareng ya, biasanya kalau di anyep dari Mbak Eva. Heeh. Sampeyan wis budal dhisik. Terus aku udah mau titik. Halo Mbak Sri arep nyebrang. Sampeyan wis budal wis. Heeh. Halo Bu, Mbak Sri arep nyebrang lho. Ya. Anu kuwi kena dicopne anu apa mike lur sitok engkas apa-apa. Waalaikumsalam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Abdul Qadir ya Rabbal Alamin. Bapak Ramalan, Mas Soleh, Ibu Luciana, Ibu Subina,
غفر الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم رب اغفر لي ولوالدي آمين يا رب العالمين. Wes anak WA. Jenengan yogane jenengan nenten nang kula. Wes, kae pas mami. Ini sudah selesai, guys. Tinggal makan. Makan, guys. Makan. Wes, kayak gini. Kayak lontong itu. Di lontong itu. Iki lontong itu. Nggih. Sik mbae tak cepokne nasi. Anak-anak. Kirang napa mboten? Wes disikit. Sesuk ben gak masak kok. Mboten ngertos. Pesen bakal bakso niku. Aku ngaten. Tuh kangen bikin lagi makan, guys. Makannya bakso, repot-repot pokoknya. Sing pas-pas aja, nggak usah ribet-ribet. Oke, guys. Jadi asinannya sudah selesai, guys. Sudah pulang, garek ringkes-ringkes. Yo.